Saiki aku nang nggone salah sijine desa ana Kabupaten Tuban, Lur. Kabupaten Tuban, Jawa Timur, Lur. Iki melok Kecamatan Plumpang, Lur. Tepate Dusun apa Mang, Lur? Dusun Morosemo, Desa Sumberagung, Lur. Sing jenenge Semo ya iki, Lur. Desa Semo, Lur. Kuwi legendane iki biyen ana Joko Tarub, Lur. Mang, Lur, kiri jalan, Mang, ora kerekam. Sing aku ape mengko nganan, Mang, Lur. Pas telon kiri jalan, Mang, ana sendang, Lur, jenenge Sendang Joko Tarub. Ya kuwi, Lur. Nah, iki aku mlebu nok kampung-kampung, Lur. Wit-witane akeh, Lur, isian. Wit-witan akeh. Omah-omah ya resi-resi, Lur, iki. Awan, Lur, aku, Lur. Awan. Ya sekitar jam 10-an, Lur. Jadi ya lumayan panas, Lur. Ki wonge ya cek do masak paling, Lur. Ora ono njogo blas. Koyoke cek do masak, Lur, paling, Lur. Saman delok, Lur, omahe wong kene, Lur. Omahe ya ono sing wapi, sing isek biasa ya isek omah lawas-lawas ning, Lur. Iki omah lawas-lawas, Lur. Api, Lur, cek kerawat, Lur. Wis saiki ngono ya wis jarang, Lur, omah ngono kuwi. Modele saiki nek bangun omah ya rata-rata tembok, Lur. Kayu wis jarang. Pancene larangnya tambah larang kayu, Lur, timbang tembok, Lur. Nah, iki omah-omah, Lur. Iki sampean nek pengen ngerti omahe-omahe wong, wis serasa nondi-nondi, Lur. Pokoke nyekel HP, delok channelku, wis sampean delok. Bondo kuota tok, Lur. Pomlah nembek ngopi, ono wifi, tambah rasa bondo kuota, nyantol wifi. Wis ngerti omah-omahe wong ndi-ndi, Lur. Wis kena mau padakno mbek omahe sampean, omahe wong tangga-tanggane sampean. Ngene iki nang sampean ngono iki omah-omah ngene sik ana to ora, Lur? To akeh sing wis modern omah-omah tembok-tembok tingkat-tingkat ngono kuwi. Enak kene sik akeh, Lur, biasa-biasa sik akeh. Sing tembok api-api ngono ya wapi ya akeh doae. Iki sik iki ana model apa, Lur, iki mau perancangan, Lur. Oh, iki ratan iki ana mepe jagung, Lur, dipit ratan. Mergo panas, Lur, dicepet garing. Iki ngarep ngono cah jando manuk ubuk. Sini iki wayem, Lur, desa ini masih pemandangan adem. Penak, Lur. Sak sepi wong, Lur. Wong do mergawe, Lur, paling, Lur. Sampeyan delok wae, Lur, omah-omahe wong, Lur. Wis roh ndi sama, Lur, rasane ndi roh omahe wong ndi iso cerita ya. Pokoke, Lur, ya sama sing ngurung subscribe ya di-subscribe, Lur. Subscribe, di-komen, Lur, komen ora bayar, Lur, di-komen ya. Pokoke matur suwun, Lur, mau delok, Lur. Sesuk aku tak jalan-jalan aja lali didelok meneh ya. Pokoke tak dongan, Lur. Muga lancar kabeh, Lur, ya. Wis pokoke sing apik-apik, Lur, dongaku, Lur. Wis matur suwun, Lur. Assalamualaikum.